Bismillah. Aswanya ngambrang nanggapi karenaning aswasiyaning marga yaning marga amal agung tumiring sang Gunturastrat aja mung swara waryanto pantang sumula madangi jroning pasareyan Wilahe awi kena mastuk Rama Sidam. Awi kena mastuk Rama Sidam silat mahingyang jagat karana sirang tondo kawise sanding bisana
sono sinambung langening mila pesta maksil stantun lambang budho jenantur tutur katela tutulat ning rabdeng parabdewa wini sudha trengkang dinama dama pinardi tameng lalata mangya tekap wusananing gupita tawarengging perlambang patumba-tumba marma panggunggung sang Murwengkata Sidebyar dumadining wayang Murwa purwakaning kandha linarik runtuting basa dumeng kuna ngemusu rasa yen linarasaya karaos mulajari angrasa wani puring diri rasa mongsangku mangsandi lir jalma nginung kaca jarweh wis nakup jang carita ora becik wis kagelar aning madaning pangkeliran ya Gujatri amriksani panggelaraning inggih Purwa Surya Candra ndarum miwang Kartika wis kinurba putrating kaposo sahari ratri angidri bawana prawateking dosina gilur kewanti temat dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetung lantang kartu mangkar toya sini rambun toya Jawa pateng rembya dadi padhanging kutu-kutu walang atoga buron nom yang buron toya dadi benanan tanpa wicalan padhang trawangan senari sang hyang nawing kang ngarsa murbawani jagat mungguing jagat wetan tuk mungum-mungum mungguing kalangan mukirampang abang merengangan lamun keksayan dilat-dilato bumi saya tangu sumurung sang hyang arka katon sebab langkanan kena ngabang sujentara kapur bawan sinari sang hyang Basanta tanem tu katon nuju royo-royo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucung gunung kini melanggutan kasih dari merapancana lenggat lenggut ngantuk kaya gunung Pakutha Mega tanpa tawis dangu salang kawula tasih deluar sang upaya buka garap Tegal Sawangi anglu sira tatana medhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garu lukune anggiring raja kayane sawanana pirembagan Samarawangi sang Bangarka Sayudangu saya inggil wis katon melon sinari jagat dunung ing kiblat papat lor kidul wetan Bangkulon sinaring jagat kang samya Banyadara Batijar Kukuwung Prandiri tatan wonten ingkang amadhani kekunging praja negari ing Astina ya negari Gajah Hoya ya negari Liman Benawi ya negari ing Nguru Janggala apan jar karo pambenganing kandha sareding mangke krana negari ing Astina tumati saking pulo-pulo papanjaran sinasapan toya Benawi tinampi ombak samudra binanglangut kang tanpa pakut pegating pangkal kapan uruting Cakrawala wana-wana jagra ing bewisik sawanang kineping jurang corong kinepung gua serong kinarya siswing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo karang kitri ruwe-ruwenon kelapa bumi subur pasiden pawur sadengati nandur tangkar tumangkar kawurian dadi gunung-gunung bebanjengan ngrangsang langit lenggak-lenggok lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang ning kirtane ilene kang winara-para prayune kang tinampi wadhuk binendung-bendung kinarya angele sawah nyang pategalaning Narakesma mokal pangoleng tetani bebasan tatana bumi sanceng kanggeng selo sadati nanduran kang murakabi Pandya Bathari Siranggar Pasabinan Yaya Rukmi Sari kang pinangka Pratiwi pategalan nggo boleh jeng kang ngerbuyu gedhongane ambek kowe nganti kaya manglung wiwitane pala kependhem pala kesimpar pala gumantung sadetan uga Jawa Jinawi tunggelan kang pameh sarasanding diri ingon-ingon raja kaya Dewen Sansaya ngrembug lamun siang aglaring panggunan lamun wanci sarap suri sambung mulih marang kandangi dewi-dewi tatanana carane kandheng kang nganggo nanjing palang tepe labet tepe saking tindak Durjana Juti samya saiyek saeka kapti akaya luring nusa bangsa tuwin negari ing Astina
Wanaga ngimbanging gunung anggung rineksa mri lestari urun tumurun trah tumrah sabda dadi hur-hur kaning lingkungan langkung-langkung lamun tinalita sampun samya sambet mring sesanggeman tindak sansaya sinansaya winada widanane momat sinamatan daya tinayan sawiji mapan sejati jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang satemah ambabar karya kenging binasake negari ngasna laku semana lagi manjik marang jaman kudono panjang punjung pasir pawukira jinawi gemah ripah kartotata turta raharja dasar guru kang gedhe bari padang jagate dhuwur kukusé turta ado kuncarane turta kasusuring panca praja sinenta wae kang keparenga caket duweni ingkang minangka tetangganing praja negari ing Astinapura wenanging udan ucap dosa namaning Sang Nata dosarane 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Dastarastra ya Sang Nata Prabu Dastarata Nalindra berbudi bawa laksana dasarnya Nalindra ingkang ngugemi watak catur perkawis anenggih sama beda dana denda sinajan to Nalindra ingkang datan saged nyawang gelaring jagat tuwene seming rembulan teges Nalindra ingkang wuta nanging senajan to wuta laire Sang Prabu Dastarastra datan wuta batine teges nata ing Astina saged amengku angayomi tuwin ngayemi sagung para kawula tasih wonten negari ing Astinapura pramila samangke kawontenan jamya ayem tata titi tuwin tentrem datan wonten setunggal gejekan para kawula samya daya dinayan golong gilik sayek saka kabdi manunggal tetunggalan dados setunggal sumuyon aning ngarsaning Sang Nata Prabu Dastarata Sang Nata Prabu arsa lengganing madaning Damparencana sinewaka Sangya Pradasi kagelaring Cakrawala datan montor-montor sepating ubadaya dewaning kasugihan nenggih Sang Hyang Bathara Wirangi Jawantah binayang bayang sang jaring para Hapsara Hapsari kawis ketingal manggung ketanggung Jaka maloro-loro kalamun Cinandra Yayang Widodara ingkang angiring tumuruning Jawata dewa kang kairing Widodara ten Widodari kadhiraken dening Hapsara tuwin Hapsari lan sinten ingkang kepareng jagat dene mangarsa nenggih Walangkanata wakiling Nalindra pidalaming plasa jenengan nggih Sang Reknapati Arya Sengguni ya Arya Suman ya Raden Trigantalpati senajan to patih derajate ngaluhur senajan to caket marang ngersaning Sang Nata Sang Reknapati Arya Sengguni den pinarcaya minangka dados panglempenging tuwin panuntuning Nalindra nanging eling-eling manungsa ingkang gadhahi watak angkara tuwin budi nesra pramila Sang Reknapati Arya Sengguni tebih saking tumindak bawa leksana ananging muhung namung ngegungaken marang tumindak adigung adigang den adiguna kaya-kaya ngantya Sang Reknapati Arya Sengguni pendak-pendak nampi reruba tuwin kancana saking Sang Nata kaya-kaya ilang kamanungsane merga wis lali kalawan sapa ingkang maringi jabatan marang Sang Reknapati Arya Sengguni wekasan sewiyah-wiyah sak geleme dhewe le tumindak katiting samangke Sang Reknapati Arya Sengguni mangkraken pringgahipun pandhu teng Ngetal Kandha nenggih Sang Matmarsi Wara Bisma tan kantun pamungkasing paseban nenggih Pangeran Pati negari ing Astina nenggih Sang Raden Kurawati mula jangganing para kalengkang sami gandeng pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasta pandhengur datan pusla labet sakandhang para siba
ing jam-jam mletak gendera entek mbul-mbul kekitrangan danu kaya monding mangsa labu payung megar mendhi jamur barat ing mangsa rendeng tumbang apa jati ing mangsa katiga prandiya tinggal tidem jinem akarya pratandha bilih Sang Nata Prabu Dastarasta arsa medhar sabda pangandika ingkang dereng kawedharing lisan Kasta jalma kan wingi among Gusti kang dinasti
Sritinon neng pasewakan busana maneka warna Sepak puspeteng udyono yang mansrah sarwa rukma rangkeng manik nara narawata Obro prabanyo kang sumirat kenyaring teca laliwaran ler ke laci siring dadet ong wimbo kekondo mrek ingin katiuping narata mondo saparan mangambar kongas
Suman. Kula wonten dawuh penemban. Pasewakan wis kawit jam 8 esuk. Lah kok teko durung ana wiya sing pangandikan saka anak Prabu Destarastra iki kepiye Suman? Nuwun sewu lho penemban. Paduka menika dados pendhita mataun-taun kok dereng ngapal kalian lagianipun Kakang Adipati Destarata. Lho, lagak-lagian sing kepiye? Sabira. Mboten kok teges mirang-mirangke niku mboten. Pun marambah makaping-kaping pendak jejer Ngastina. Seba wonten ngarsanipun Kakang Adipati Destarastra. Mesti para sowan para lenggah ingkang sami seba rak nggih dinengke kaya ngeten. Niku mboten tanpa sebab ning pancen nuwun sewu. Paduka Sang Sinuwun Sang Dewaji Kaka Prabu Destarastra menika mboten saged nyawang sinten sing pun dugi sinten mawon nika mboten saged dipun sawang. Merga nuwun sewu. Narendra ingkang nuwun sewu kula mboten saged matur menemban. Walah. Lah mbok ya dikandhani, Wong kowe iki minangka jejering patih. Mbok ya diwenehi kode utawa sasmita yen to iki wis wancine mbabarake pangandikan. Lah kula nggih pun wangsul wangsul ngaten. Titikane niku nek kula nyumet rokok. Wong korek kula niku sipo. Nek ajeng nyumet rokok mesti muni ting. Niku kedahe Sang Sinuwun Prabu Destarata paring dawuh. Ning kok niki wau mboten. Gendari. Kula wonten dawuh sinuwun. Grenang-greneng kae sapa kae? Batu-batu kan nuwun sewu. Menapa paduka mriku mboten nyawang menika menapa paduka mriku mboten mawas mboten ningali kaliyan ingkang sami seba. Lancang ngaturmu kowe. Lho. Liripun kula nganggep lancang kados pundi? Aku ki picak kok nyawang ki karepmu piye? Aku ki ra weruh kahanan apa-apa. Malah mbok takoni apa kowe ora nyawang? Napa sampean ora nyawang? Apa sampean ora ningali? Batu-batu nyuwun pangapunten, ketrucut sinuwun, ketrucut dengkulmu mlocot kowe ora. Menika ingkang sami ngendikan menika inggih menika pun wau penemban Bisma Ngetal Kandha. Kan pun Patih Sengkuni. Walah jagat pangestunggara. Niwangsuk nemu diluwi. Ana sasmin paningsun jagat wasisaning Bathara Barwana langgeng. Sinunggi tatanawrat. Suman Sengkuni. Padha kanthi raja sak praptamu Suman. Nonamit pasang kaliman tabit tinebena ngelodoni dumawaing tawang-tawang. Linepat ning tolak manu sinuwun. Pareng paduka Sang Sinuwun Prabu Destarastra amiji dumateng wiswanipun Patih Harya Sengkuni. Wilujeng suwan kula nering sambikala tebih saking Rubeda. Kepareng kula ngaturaken sembah. Sungkem pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu. Yo Suman tak tampa. Walah. Kowe iki piye to Sengkuni? Ingsun iki rak wis paring dawuh karo kowe. Yen to wis komplit sing padha seba, yen to wis jangkep sing padha rawuh. Jroning pasewakan negara Ngastina, aku rak omong karo kowe. Wene ana sasmita, kowe nyemeta rokok. Lah kok kowe meneng wae niku kuwi piye? Nuwun sewu. Kula niku kalau wau pun nyumet rokok pun entek 5 lencer. Paduka ugi dereng paring dawuh. Ngantos rokok kula entek nggih paduka dereng paring dawuh. Kula menika ngantos bingung. Ya wis. Ora apa-apa Sengkuni. Bakune tak suwun kabeh ingkang padha rawuh, ingkang padha seba wis jangkep. Tekes ora bakal duna dungkap. Nggonku bakal paring dawuh sartane aku arep matur ana ngersaning sangjaning para kawula dasih sartane ingkang padha seba ora ana ingkang duna dungkap tumangsuh nggone nampa ngendikaning sun. Inggih, kawula ana inggih. Suman babar wisan jalaran kowe menunggu dadi badal wakil ingsun pranata tata rakiting kamrajan diagaturna kelawan panjenenganing sun
samendang aja nganti kengkarempin Suman. Menawi padukan dangu bab tata rakiting kaprajan negari Ngastina. Tartentu sadetan badhe nguci wani sinuwun. Para kawula samya sayek saeka kapti akaruhing dusa bangsa tuwin negari ing Ngastina. Mandhapipun dumateng para abdi prajurit ingkang boten kendhat anggenya tansah gladen ulah kridaning ngaprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka tartentu datan badhe anggepok kanca paduka Gusti kula Sang Natan Kaka Prabu Destarastra. Ingkang abdi kepatihan remuk kasawerna putung sumangga kabandhemna sinuwun kawula nekna inggih. Nah, senggunine kok abote rame. Yo, Suman tak tampa. Banget manarimaku bombong. Mana ingsun teka jangkuk kang dadi aturira. Babar pisan pakaran kang utama tindakna slawas urip Suman. Menapa ingkang sampun paduka dawaken tartentu kula mboten badhe suwala. Pareng pangestu paduka badhe kula candhi akarya inggih menika sasmita anggen kula nglampahi gesang wonten ing Madyapada Kakang Adipati kawula neknon. Gendari kula wonten maring adhawa sinuwun. Wa penemban Bisma rawuh. Inggih. Katitik wonten gondeng kang Mbabar Arum menika saking Kanjeng wa penemban Bisma Ketal Kondo. Ya. Nun mangke wa penemban. Sewu lepat aturipun ingkang putra pun Dastarastra diagung mangaksami. Wonten ambek bilih kula nampi rawuh paduka mboten kanthi kawontenan ingkang anuju prana ing penggalih. Mboten damel renaning penggalih paduka Kanjeng wa penemban Bisma ing Ketal Kondo. Babar pisan ingkang putra ngaturaken pudha pangastawa sarawuh paduka Kanjeng wa penemban Bisma Ketal Kondo wa penemban. Wong mastuna sidam sekaring bawana langgeng. Ya nggih anak Prabu. Marmane anak Prabu Destarastra wis paring dawuh ana ngersaning pun wing Ketal Kondo babar pisan lair terus ing batin. Pun wa seneng sartani cumeplong manahipun wing Ketal Kondo. Merga wis tabuh 8 paduka nganakake pasewakan teka durung ana wiya sing pangandikan banget gawe bingung atine pun wing Ketal Kondo nanging ewa semono nggih pun wis nampa ngendikane anak Prabu Destarata lahir terus ing ati pun wa bombong sartane pun wa marem senajan to durung ana wiya sing pangandikan ingkang ngandhakake yen to sak mengko anak Prabu Destarata bakal mbabar wigatining pasewakan. Ya. Budya pangasta wis pun wa tampa gawe bombong tiasing pun wing Ketal Kondo. Ora liwat pun wong ngaturake salam taklimku katur ana ngersane anak Prabu Destarata, anak Adipati Dastarastra. Ngaturaken agenging panunjung tanpa pindhan wontene paduka Kanjeng wa penemban Bisma. Maringaken salam tak wonten kesanipun ingkang putra sampun kula tampi damel bombong tuen damel renaning manah. Wawerban mboten langkung kulaturi amarayogaken lenggah paduka wonten praja negari Ngastina. Ya nggih anak Prabu kaya wis ora perang prayoga. Praptanipun wing Ketal Kondo dina sak mengko suwananing praja negara Ngastina nggih. Gendari. Sapa meneh sing sowan? Inggih kula sawang saking mriki nggih putra paduka pambayon pun Kurupati. Walah jagat pangesungkara. Kurupati anakku mbarep nggih anak anungan Indita. Bocah mursid isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandheng ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Kurupati padha kandhi raharja sak praptamu ana ngersaning pun Rama ing Ngastina nggih Kurupati. Nun amit pasa kelimat labib dina pina inggih londo nidha maping tamang tuwang linepat ning tulak mandu Kanjeng Rama. Nun mangke paduka Kanjeng Rama miji dhumateng biswanipun inggih putra pun Kurupati. Sanget milujeng arawi sawanipun kang putra wonten karsa paduka Kanjeng Rama. Tebih saking Rupita kalih sing sambi kula durga mendhak kula sirna. Rama kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk sandhap pepodo paduka Kanjeng Rama Prabu ing Ngastina. Rama Prabu Destarata. Ya Kurupati tak tampa. Ora liwat pangestuning wong tuwa wae tampanana ya nggih. Anak lanang
mbarep Kurupati sampun sanget anggen kawula pendhiya Datono Cimat dayanana mring kasantosan lairan batosipun inggih putra pareng pangestu paduka padhe kula canjang bosang bari dumaweh pijang reweting berdaya saestu dadosaken cahya percahya daging rah kanjuwanan para Prabu ya Kurupati babar pisan ingsun dawuh kelawan jeneng para supayanipun nata barisanipun wadya blenging padha gantong sibo aja nganti ing padha sara manuk jeneng ingsun nedya mbabarake wigatining pasewakan Kurupati namung saged sendika ngestu padha dawuh patu Kanjeng Rama Prabu kawula nuwun iki Suman kula wonten dawuh sinuwun aja kaget kowe tak piji sowanmu nyaket ana ngarsaning ingsun merga dina sakmengko iki panjenengan iki bakal anembrama tuwin mbabarake wigatining pasewakan mula prayogane ingkang padha rawuh ya kuwi Kanjeng Penemban Bhisma Ketalkondo supayane samapta ing gati sawegoing diri ndak suwun supayane kabeh wae ingkang padha sebo supayane ngangulungake jangga nilingake karna mastuti sabda tama pangandika saka panjenengan ingsun ya Nalindra Ngastina ya panjenengan ingsun Prabu Dastarastra Senggundi ya Arya Suman kula wonten maring adhawuh Kakang Prabu wis leh menata sangjaning para kawula wis inggih pangestunipun sampun ora ngapusi lho kowe kowe aja goro nek wis pancen mbok tata yaturna nek kowe wis nata nanging yen durung tatanan wis dhisik aja ngasi mengko yen to panjenengan ingsun wis paring pangandikan isih ana kawula sing do ting curwet ting clebung jagungan dewi-dewi kaya lelakon sing wis-wis kowe ngapusi karo panjenengan ingsun mboten sakmenika kula mboten gara sakmenika kula mboten ngapusi awit paduka menika najan to nuwun sewu paningalipun mboten saged mawas dumateng kawontenan nanging batin paduka menika estu wasis waskita ing esti pramila kula mboten saged gara sinuwun ya wis yen to pancen kaya ngono ndak suwun kabeh wae kalebet nuwun sewu Kanjeng Bhisma Ketalkondo kula aturi midhanget aturipun ingkang putra Ngastina ya anak Prabu arep paring dawuh apa Suman wonten dawuh negara Ngastina kuwi duwe pendhita negara Ngastina kuwi duwe pujangga negara Ngastina kuwi duwe nujung ingkang peparape Begawan Durna ya Kumbayana ingkang rikala semana sowan ana ngarsaning ingsun kepengin suwita ana ngarsaning Nalindra Ngastina ya senajan to Begawan Durna kuwi durung duwe pertapan senajan to Begawan Durna kuwi durung duwe pawiyatan nanging ndak sawang kanthi netra permana jati permana ndak sawang kanthi paningal batin sajak lahir batin nggone Begawan Durna bakal suwita nang ngarsaning Nalindra Ngastina inggih kepareng paduka Kanjeng Kakang Adipati kados pundi usana telung candra Begawan Durna mapan ing negara Ngastina nanging aku kok durung weruh nanging aku kok durung krungu tandange Begawan Durna kuwi kaya ngapa ilmune Begawan Durna kaya ngapa ilmune Kumbayana kaya ngapa tingkat keilmuaning Sang Tapa Begawan Durna aku durung tahu krungu piwulangi Begawan Durna apa aku durung tahu krungu Sengguni usuwe Begawan Durna suwita nang ngarsaning Nalindra Ngastina ning apa kelakon negara Ngastina mung arep ngopeni wong nanging ora ana gunane wangsulana Suman inggih nuwun sewu sinuwun kula kala rumiyin sampun matur supados dipun petang rumiyin dipun gelar tuwin dipun gulung langkung rumiyin menawi badhe amisuda Kakang Penemban Durna minangka dados gurunipun para Sata Kurawa awit nuwun sewu lho sakmangke Kakang Durna niku mboten namung ngemong mboten namung mulang dumateng para Sata Kurawa nanging ugi mulang dumateng pun para Pandhawa kamangkon Pandhawa kaliyan Kurawa niku nuwun sewu mboten saged rukun
Pandhawa kaliyan Kurawa mriku mboten saged dipun damel tentrem kawontenanipun. Lah kateka paduka tesih amitados dumateng pun Kakang Durna menika sak mangke nak mung ibaratipun nyingu turasing mungsuh. Nyingu telik sandipaya saking pun para Pandhawa lan Maraja Negari Ngastina. Lungguh sik. Lah saiki Begawan Durna Suwita utawa seba ning negara Ngastina apa ora? Lah mestinipun menawi kawit kala wau seba mestinipun paduka mbagaken kalian pun Kakang Durna. Nek ngono iki Durna ora teka. Mboten Kakang Prabu. Walah jagat pangestunggara. Suman wonten dawuh. Aku wegah lho. Aku wegah. Yen to aku mengko ngopeni Begawan Durna sing minangka nujung negara Ngastina. Nanging Kurawa urung tau entuk sartane durung tau ngrasake tandang labu-labete Begawan Durna. Ning negara Ngastina aku wegah, aku trima ora sudi ngopeni karo Begawan Durna. Anak Prabu mengko dhisik. Mbok penemban Bisma Katiparan. Babagan perkara iki ndak kira pun wa duwe atur. Ngene ya nggih. Negara Ngastina kuwi nadyan ora ana pendhitane. Negara Ngastina kuwi nadyan ora ana Begawan Durnane. Ndak kira ing mengkone bakal isih kuncara anjayeng bawana. Jalaran nuwun sewu. Sampeyan anak Prabu Dastarata kuwi nalendra ingkang berbudi bawa laksana. Ndak kira yen to mengko ora sandadak ngambunggo Begawan Durna wae, mengko negara Ngastina isih isa kuncara sartane Kurawa isih bisa ya ngulir budi sartane ngasah kadewasan. Ora kok kudu Begawan Durna, nganti kaya jagat iki pendhita mung Durna tok. Jagat iki pendhita akeh, brahmana pirang-pirang. Mula ndak kira babagan perkara Durna ingkang ora ngetokke lelabuhane karo para sata Kurawa kuwi ndak kira rasa dipenggalih banget-banget. Merga pendhita kuwi akeh, pendhita ora mung Begawan Durna. Nenangke penemban Bisma, Suman karep matur apa? Kula badhe matur nek kula sumuk penemban. Nuwun sewu lho. Menawi paduka ngendika yen negara Ngastina ora ana Kakang Durna ora apa-apa niku miturut kula luput. Lho, kok sik Suman? Kowe kok ngluputke karo ature Begawan Bisma? Luputku nggo endi? Lupute ature Begawan Bisma nggo endi? Aku tak krungu. Nuwun sewu. Negara Ngastina menika wonten nalindranipun. Lah kamangka ratu utawi Nalindra menika kedah wonten wakilipun. Wakil ratu menika patih. Patih minangka wakil babagan kaprajan. Lajeng Nalindra menika ugi kedah nggadahi wakil ingkang tansah nuntun marang bebener. Tumrap rasa pangrasa anggenipun nata kawula tuwin adeg-adeg marang keadilan. Kamangka nuwun sewu Kakang Durna menika sakmangke dipun pasrahi dados utusaning Nalindra minangka pamengku tata gama tuwin kamanungsan ugi kalebet ingkang momong dumateng pun para sata Kurawa. Lah sakmenika nek Kakang Durna sing dipercaya ngemong Kurawa, sing dipercaya dadi penasihat Nalindra Ngastina, sing dipercaya dados penasihat utusan khusus Presiden Ngastina kemawon blunder kados ngaten niku ajeng dados napa kanane Kurawa. Nek sing dipercaya mawon kawontenanipun kados ngaten ajeng dadi napa kanan negara Ngastina niki. Coba kula tak nyuwun katerangan. Banjur menawi paduka menika ngendika Ngastina ora ana Durna ora apa-apa. Kuwi nggih mboten bener. Niku sing kula luputke. Merga ngaten. Kula niki krungu kabar suruwing-suruwing pawarta binetombok bakul sinambiwara, pawarta binandunging karning ingkang sampun kula tampi. Lumantar telik sandipaya ingkang sampun kula sebar, lumantar relasi-relasi tuwin media-media ingkang sampun sami nyebaraken menika. Begawan Durna menika langkung ngayomi dumateng pun para Pandhawa tinimbang dumateng pun para sata Kurawa. Tegesipun Kakang Durna menika mban cindhe mban ciladan. Nek karo Kurawa dimban cindhe nanging nek karo Pandhawa dimban ciladan. Cobi mang penggalih. Kula nggih mireng kabar malahan penemban yen to Kakang Durna mengke badhe ngedeke pawiyatan.
Mbuh pawiyatan niku napa ingkang baken pawiyatan menika kagem ndidik sangganing muridipun Kakang Prembandurna. Murite Kakang Durna sinten? Kurawa kalian Pandhawa. Lah niku mengke bakal ketok gedhane Kakang Durna, bakal ketok eleke Kakang Durna nek sejatine ora lahir batin ngurungkepi Kurawa nanging batine mung ngurungkepi kalian Pandhawa. Sumanku sik Suman. Inggih kados pundi? Aku tak takon karo kowe. Inggih Penemban. Apa kowe iki ora mawas? Apa kowe iki ora mawas? Babagan Durna le arep ngedeke pawiyatan kuwi ya wis sak karepe Durna. Babagan le Durna arep ngedeke pertapan kuwi wis sak karepe Kumbayana. Mergo Kumbayana kuwi diwewenang. Ya senajan to pancen Kumbayana kuwi suwitana ngersani anak Prabu Dastarata, nanging Durna ning negara Ngastina iki uripe merdika. Durna duwe kekarepan apa wae iku ya wis sak karepe Durna. Mergo ngene, Durna uga nindakake kewajiban. Menungso urip ning alam padang kuwi kapirang dadi loro. Sing sepisan kewajiban sartane ingkang loro wewenang. Yen to Durna wis iso nindakake marang kewajibane, tartentu mengko Durna bakal entuk wewenang. Mbuh kuwi kamukten, mbuh kuwi sandang pangan, mbuh kuwi bondo donya utawa derajat pangkat sing bakal diparingke dening anak Prabu Dastarata nalindring Ngastina ana ngersane Begawan Durna. Tur ngene, nganti kaya-kaya anak Prabu Dastarata kuwi kurang-kurangen wong. Nganti kaya anak Adipati Dastarata kuwi kurang-kurangen pendhita. Nganti kaya kekurangan wong pinter. Nganti kaya ora ana wong pinter liyane tinimbang Begawan Durna. Saiki ngene wae. Digawe kepenak. Durna nek pancen ora arep ngeboti karo Kurawa ya wis ben. Yen to Durna pancen arep ngurungkepi karo Pandhawa ya wis ben. Diiklaske wae. Sakarepe Durna, endi sing kirane dheweke lahir batin. Yen to lahir batin ngurungkepi Kurawa ya ben Kurawa dirembuki karo Begawan Durna. Nanging yen to Durna arep lahir batin karo Pandhawa ya wis ben Sengkuni ora kena ngopo-ngopo, Sengkuni ora kena melu-melu. Mengke riyen. Sampeyan kok malah ngrembug babakan niku. Mengke riyen rembukan perkara niku kula sigek rumiyin. Sakniki sing ajeng kula aturake niki riyen, sing ajeng kula rembug kalih Paduka Penemban. Yo. Walah sajak kowe nantang karo wong tuwa kowe. Sajak arep nantang karo Begawan Bisma. Yo, tak tampa Sengkuni, mboten kok le nantang. Mboten kok le ngejak debat niku mboten. Wong merga bab keilmuan langkung inggil panjenengan tinimbang kula Penemban. Sakniki kula tak matur. Kapinteran, pawiyatan utawi jaman sakmenika saged dipun wastani pendidikan. Pendidikanipun para putra-putri, anak-anak ya Kurawa ya Pandhawa. Menika dados tanggul jawabipun sinten? Kula tak nyuwun mriksa kalih Paduka nek pancen Paduka menika wong pendidikan, nek pancen sarjana, nek pancen Paduka menika tiyang ingkang sekolah, leres. Lah sakniki Kakang Durna mukti melu sinten? Begawan Durna mukti melu anak Prabu Dastarata. Babagan pamiyatan sing bakal dideket dening Begawan Durna dadi tanggung jawabe pamaréntahan ning Prajanegara Ngastina. Lah niku sing ajeng kula luputke. Lho. Lupute nggone ndi Sengkuni? Kula lak mbon matur panjenengan nggih mbon prisa, pun dong pun tanggap sasmita. Yen to pendidikane lari-lari niku gumantung tiyang sepuhe, gumantung wong tuwane. Lah sakniki Kakang Durna arep ngedeke pawiyatan, Kakang Durna arep ngedeke pertapan, kok dadi tanggung jawabe pemerintahan niku cara ngendi? Lho. Begawan Durna kuwi mukti melu anak Prabu Dastarastra. Begawan Durna kuwi entuk kamukten ngiyup kamukten kuwi saka anak Prabu Dastarastra, saka Nalindra Ngastina. Mestine babagan pamiyatan sing arep dideke Begawan Durna dadi tanggung jawabe wong Ngastina. Salah. Jabi ta. Nek perkara ngaten niku kula kinten mengke murid-murid sing ajeng dicetak kalian Kakang Durna mboten saged mentes. Siswa-siswane Kakang Durna ingkang badhe dipun wulang wonten pawiyatanipun Kakang Penemban Durna menika kula kinten sak mangke mboten saged pinter sedaya ning mung malah goblok kabeh. Lho. Dasare apa kowe muni ngono? Dasare nuwun sewu. Merga babakan pawiyatan sing ajeng dibangun kalih Kakang Durna dipun pasrahaken tanggung jawabipun dumateng pemerintahan. Niku mboten leres niku saged kula etang lepat Penemban. Lupute nggone ndi? Aturna nek pancen lupute nggone ndi? Lah,
nek yen to Kakang Durna kuwi mengko ngedeke pawiyatan merga ling ngragati pemerintah. Niku mengke murid ajeng iso sinau tenanan niku gumantung ragat saking wong tuwa. Ngaten. Mula kula aturke nek sing pendidikane lare-lare niku gumantung tiyang sepuh niku. Wong tuwa nek kepengin anake pinter ning sekolahan ya le ngetokke ragat kudu sing tenanan. Sakniki nuwun sewu lho. Mboten kateges kula bedak-bedake, mboten kateges kula ngrendahke pawiyatan liyane. Pertapan liyane sing ajeng dibangun kalian Kakang Durna, pertapan liyane sing ragate sithik, pertapan liyane sing mlebune gratis mboten dipungut biaya. Napa enten murid-muride sing pinter? Napa enten murid-muride sing dadi sarjana? Napa enten murid-muride sing dadi profesor, dokter, menteri lan sak penunggalipun? Mestine pendidikane lare niku gumantung tiyang sepuhipun. Nek anake mentes ya ragate wong tuwa kudu gedhe. Niku lho. Paduka tanggap napa mboten babagan menika? Nek sekolahane wae elek, nek sekolahane wae mboten sae. Nek gurune mawon kalian tiyang para siswa-siswa kalian para murid-muridipun menika mboten tresna. Tur murite angel kandan-kandanane. Mesti mboten badhe nyetak generasi emas. Nanging namung badhe nyetak generasi cemas. Menika kula aturi menggalih langkung-langkung teng negara Ngastina sakmenika sampun kathah dumadi menika peristiwa inflasi inggih awit dipun sababaken kalian para siswa-siswa lari-lari Ngastina ingkang sekolahe ora digatekke niku lho. Sekolah niku dadi tanggung jawabe wong tuane bocah-bocah, ora kok dadi tanggung jawabe pemerintah. Mergo pemerintah niku janjane ming manut, pemerintah niku janjane ming manut karo apa kekarepane rakyate. Mung manut karo apa sing dadi karepane kawulane. Lah sakniki nek kathah pejabat-pejabat sing do korupsi ngoten nika, kathah pejabat-pejabat sing do ngliwar, do nyeleweng saka kewajiban niku merga kawulane, merga rakyate ya angel ditata karo pemerintahe. Ngaten. Dadi sampean aja waton ngluputke, sampean aja waton ngendika nek pendidikane anak-anak niku gumantung pemerintah. Sampean salah, sampean luput penemban. Ya wis engguni aku ngalah wae. Lah, mboten burungan namung ngawon. Pate sengguni kok dilawan. Sewu. Sengguni wonten dawuh sinuwun. Aku mathuk karo rembugmu. Nggih. Aku mathuk karo sing dadi aturmu. Wah, lah kok dadi aku duwe wong sing politisi kaya kowe. Nggih. Kula niki SH sinuwun pangestu niku. Ya, sengguni ya. Lu banjur babakan Begawan Durna kuwi mau kepiye? Nuwun sewu. Janjane kula ngertos, Kak. Janjane kula tanggap kalian maksud lan ancas gegayanipun Penemban Bisma ingkang ngendika nek janjane anak Prabu Dastarastra ora duwe Pendhita Durna kuwi ora masalah, ora dadi perkawis. Niku janjane kula maksud karepe Penemban Bisma menika kula dang. Merga nuwun sewu. Penemban Bisma menika mboten ngraosaken kamukten negari Ngastina ingkang dipun raosaken dening Kakang Durna. Teges nuwun sewu lho niki nuwun sewu. Kula matur kados ngaten mboten kok le kula ngelek-elek, mboten kok le mirang-mirangke tiyang teng forum tiyang kathah kados ngaten niku babar pisan mboten. Ning kula mung kepengin mangerteni asline Penemban Bisma niku kaya ngapa. Saniki kula tak matur. Begawan Bisma niku rak janjane mung kepengin dedilat kamukten negara Ngastina sing dirasake Kakang Durna, nanging Penemban Bisma mboten ngrasake. Mula kula ngertos kenging napa Bisma ngendika yen Ngastina ora ana Durna ora apa-apa, merga pancen karepe Begawan Bisma menika abade mbuwang Kakang Durna saking negari Ngastina. Nek Kakang Durna dipun cutat saking negari Ngastina, tartemtu ingkang sakmangke kekemul bandha donya teng negara Ngastina mboten sanes kejawi namung Pandhita Ngetal Kandha Sang Mahatma Resiwara Bisma Kaka Prabu.
Alah jagat pangestu ngara wayah loro jagat. Suman Sengkuni. Mula pancen bener kowe dijenengke Sengkuni merga senenganmu nglincipi carang papak. Merga senenganmu icuk-icuk kono icuk-icuk kene adu kono adu kene. Cangkemmu kuwi pancen kowe ngumbar wisa. Cangkemmu kuwi kebak wisa ingkang banget gawe wirange pendhita ngetal kandha. Ya Begawan Bisma. Sengkuni. Kapan aku tahu ngomong yen aku meri karo Durna? Kapan aku tahu ngomong yen aku kepengin ngrasake kamukten negara Ngastina srana aku arep dedilat ana ngersane anak Prabu Dastarasta. Kapan Sengkuni? Kapan wangsulan? Lah nggih kapan yo panjenengan sing ngrasake kana kula niki mboten ngertos napa-napa. Piye? Muni piye kowe? Panjenengan sing ngrasake wong kula niki mboten ngertos napa-napa. Cangkemmu kok iso muni ora ngerti apa-apa? Kowe gawe ukara yen to sejatine kowe ngerti karepe atine Begawan Bisma aku mung arep dedilat yen to Durna lunga saka negara Ngastina mesti wae aku sing ganteni perane Begawan Durna aku sing kekemul bondo donya negara Ngastina. Lah niku leres ta berarti sing kula aturke leres ta? Sing kula aturke leres to leres-leres Sengkuni menungso kok kaya kowe Sengkuni. Aku ki sepisan wae urung tau njaluk bondo. Nadan mung sak sen wae aku ora tau njaluk dhuwit negara Ngastina. Mergo aku rumangsani aku ki merdika. Aku ki watak Brahmana. Ora-orane aku arep kekemul bondo donya. Ora-orane aku arep kagiwang dening bondo derajat pangkat panguwasa ingkang mung sampiran ingkang sipate mung sak ketara ning alam padang iki. Ya nanging ora apa-apa. Ora tak gawe runtik, ora tak gawe muring. Aku krungu aturmu sing kaya mangkono kuwi Sengkuni. Mung cukup Begawan Bisma wae sing ngerteni. Bareng aku krungu aturmu sing kaya mangkono, ndak rasa mapane Begawan Durna ning negara Ngastina ora ana gunane. Dini peget nggih anak Prabu, aku tak pamit bali ning Talkandha nggih. Kowe ngopo kowe ngguyu kowe? Kowe ngguyu lehku muk-mukan goleki kowe apa piye? Mboten. Lah niku ngguyu penemban Bisma njring. Niku ana pendeta kaya ngono iki nek salah kula. Pun mboten satipun aku kadang lho jenengan. Lho. Kok ora di aku kadang ngepiye? Enceng. Pendhita blunder kaya ngaten. Apa ya kelakon gawe macin enek. Waduh. Modar. Sesuk nek guyu nganggo wates. Nggih. Suman wonten dawuh. Wah, wong kok kaya kowe lho. Ah nggih. Wong kok le pinter le omongan. Nganti gawe runtike Kanjeng Penemban Bisma. Ya senajan aku ngerti. Panemune wong kuwi beda-beda, nanging ndak rasa wektu iki sing bener panemumu Suman.
Matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun. Laris. Nggih. Nggih saged kula suwita wonten ngarsa paduka Kakang Prabu. Ya Suman ya. Ndak rasa pancen Begawan Durna kudu dikondheli. Nggih. Aja ngasih mengko nglewar. Sartane aja ngasih mengko ora lahir batin karo Kurawa. Ngesnaken dawuh. Kepareng paduka kados pundi? Suman ndak utus lawan kowe. Supaya nek wektu dina iki ngetapno barisaning para sata Kurawa. Kinen goleki ana ngendi papan durunge Begawan Durna. Ngesnaken dawuh. Rikala semanten nalikanipun Kakang Durna dados magang wonten negari Ngastina menika. Pun kula damelke kontrakan teng lara omah. Kakang Durna mapane teng kontrakan. Sopo sing gawe? Kula. Lho, Tina, lha nggih mestinipun. Kakang Durna menika sampun dados anggota kabinet permasyarakatan jalur tim khusus Nalindra Ngastina. Pramila ugi kedah kula siapaken papan panggenan ingkang VVIP. Kula papanaken wonten kontrakan teng wingking griya kula, mapane wonten sanding kandang mende. Iki kurang ajar kowe iki. Sesuk dimuktekke Begawan Durna. Nggih. Nah menika rak Kakang Durna ajeng bangun pertapan to. Mbok bilih mengke pikantuk pertapan ingkang langgeng sae, langgeng bawira, langgeng layak menawi dipun huni kalian pun Kakang Durna. Yo. Bakune ngene Suman. Perkara wa penemban Bisma ndak kira pancen ora sarujuk karo rembug ingsun ya karo panemumu. Nggih. Wis, ya mung ngono dawuhku. Ndak kira kowe wis bisa tanggap sasmita kelawan apa sing ndak aturake iki mau. Ah nggih tanggap wong kula kalian paduka menika sefrekuensi ngaten iki. Yo Suman. Gandeng wektu dinika ya wis pura jejiban pasewakan. Ndak suwun supayane bubarno kang padha sibuk. Jeneng ingsun kundur ngedaton Suman nek ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal pasilan Kakang Prabu sing ati-ati aja kaya bocah cilik eling-elingen dawuhku kuwi mau Suman ngestaken dawuh. Lampune, Mas.